Nuwun kawula nuwun wilujeng enjang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wala murdunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah inna fi dzalika la ayatil liqaumin yatafakkarun. Al ayat. Sadaqallahu wa rinenggo sagung pakurmatan kunjuk dumateng para pepundhen para bini sepuh aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng bebayaning kautamaning kantan sasatu pantes pirundi pangbating praja satriyaning nagari minangka pandam pandoming para kawula dasing kantan sasatu hudahati nurmatan para alim para ulama para kiai ibu nyai para santri ingkang tansah sumandhing kitab pustaka wahyuning ilahi Rabbi minangka panuntuning para santri kiblat ing panembah ingkang tansah satu luhur ing budi. Para tamu kakung semono putri injih para agung trah ingkang satu hambek berbudi dharma ingkang tansah satu pantas silutar sono kepareng hambuka wiwaraning sukawanganing wicara dwaraning kandha injih awit saking keparengipun Bapak Ahmad Saris lan Ibu Jamiatun ingkang dalam ing kerten Teguhan Paron Kadipaten Ngawi. Kula ingkang pradhapa kapitedan sinarya paring kedajajari mongko pranata hadicara ingkang tertamtu kawula badhe kareraken wontenipun pahargyan prasaja kalenggahan enjang punika. Sadèrèngipun sumangga nun kula dherekaken maneng kepuji mapuji syukur konjong ngarsa dalam Gusti Kang Maha Kawasa. Awit saking lumituring barokah saha rahmah ingkang satemah hambabar daya dumateng para kawula dasih kacihna kalenggahan enjang punika panjenengan sedaya kula maksih pinaringan kepal manunggal kanthi karharjan tebih ing sambilan kala. Shalawat sarta salam katuraken kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu sapaipun wenjang wonten ing yaumil kiamah. Sumangga kula dherekaken ingkaraken biqaulin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad mugia panjenengan sedulasan kula tansah kadhaku umat ingkang nampi syafaat wiwit donya temakaning akhirat amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sinedahan ingkang tansah satu hudhan nurmatan kepareng pamiwara hamur wani lekasing sedya kanthi hangaturaken menggah rerencening tata hadicara ingkang sampun sinanggit dening para kula sedaya injih kapurwakan kanthi maos basmalah sesarengan. Kadherekaken mijiling putra temanten putri Diaku Sumaneng Ayu Prabu Retna Nur Hayati saking madyaning sasana Tepaswangi madyaning sasana busana panjing tumuju wonten madyaning sasana Rinengga sinar tanpa bedoling sekaradi monco lan warna panggihing temanten sarimbit nut satataning adat widiwidana ingkang lumampah wonten ing leladan kerten Teguhan Paron Kadipaten Ngawi Ramah wondene paripurnaning sedya hamba bilih putra temanten sarimbit sampun kepareng jengkar saking madyaning sasana Rinengga jawat astos kalian sagung para tamu bapak ibu nderekaken jawat astos kalian sagung para panderek panekaring temanten mertandani pahargyan sampun paripurna. Bapak Ibu sinedahan ingkang tansah satu hudhati nurmatan menggah mekaten rerencening tada dicara ingkang sampun sinanggit dening para kula mugi panjenengan sedaya dalasan kula tansah paring idipala ide pangestu kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Ahmad Sarni lan Ibu Jamiatun nggih nyondhapaken putra putri Diaku Sumaneng Ayu Prabu Retna Nur Hayati sekalian Raka Mas Bagus Eko Ceri Oktariawan putra Bapak Swat Ndi sekalian Ibu Harmini wijaya saking Semen Paron Kadipaten Ngawi Ramah wiwit purwa madya hingga lan usanadira. Nuwun nuwun nuwun. Sinedahan kanten sasatu hudhan nurmatan kepareng kula dherekaken kangluaken jaga ngucapaken asta muji kunjung ngarsa dalem Gusti Kang Maha Kawasa kanthi maos basmalah sesarengan kula dherekaken sumangga
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Mugi Purwomadya hingga lan wasana tansah manggih rahayu ingkang sami tinemu lestari ingkang sarwi KSD wiwit Purwomadya hingga lan usana nira. Bapak Ibu sinodahan kalenggahan enjang punika perkadang ingkang sampun katimbalan dening panjenenganipun Bapak Ahmad Sarni selalu Ibu Jamiatun ndherekaken panggih temanten saking Eva Wedding Zerlinda Audio Revan Sahasampur Sari Ringkes mboten kata lempen atro fotografi videografi mboten kata lempen para kadang paguyuban Sinoman Karang Taruna ingkang dipun pangarsa Pak Miun ugi mboten kata lempen saking tari kadang tari saking kami matur gungi panuwun Bapak Ibu sinodahan ingkang tansah satu huda tinurmatan wis keparengan nampi sasmita saking Panti Busana Panti wis ngarani papan busana pangageman putra temanten Putri Diah Kusumaning Ayu Prabaretna Nur Hayati inggih nyohang lulur sarira hang ngulas wadana wahange di busana sampun paripurna estining driya badhe hanatepi adat widhi-widhina kanthi mijil saking madyaning sasana tepas wangi tumuju wonten ing madyaning sasana Rinengga kadherekaken kunjuk panjenenganipun Bapak Ahmad Sarni menjing wonten ing madyaning sasana tepas wangi utawi sasana busana monggo sekalian garwa Ibu monggo keparengangan di putra temanten Putri Diah Kusumaning Ayu Prabaretna Nur Hayati mijil saking madyaning sasana tepas wangi panjing wonten madyaning sasana Rinengga kadherekaken Ibu juru pangrakiting busana saking Eva Widing mijil saking Ledan Gerih Kecamatan Gerih Kadipaten Ngawi Ramah pambedoling sekara di Moncowarang sami kadherekaken mekaten sinatan para kadang saking Revansa Music monggo kadherekaken Duh piyomban waya Sidem permanem rep sidem permanem datan ora ana surane walang salese kang obah namung sawirana katiup ing maruta Bismillah hamurani ujaring akondo bismillah lawan nyebut asmane Gusti Allah kang kagungan sifat Rahman lan kagungan sifat Rahim candraning bumi cakra manggilingan obahing tata surya kalenggahan enjang punika hanggelar caing carita adat Widi lan Widana panjenenganipun Bapak Ahmad Sarita Ibu Jamiatun nuju hari sajuga ana gondo arum kang hangambar-ngambar sadroning sasana Yoha Nulya kawuryan ana teja hanganguwung ana teja hanganguwung mawa Praba tuhu punika tejane temanten putri kang mijil saking sasana tepas wangi tumuju manjing wonten ing madyaning sasana Rinengga Diah Kusumaning Ayu Prabaretna Nur Hayati kakanthi dening Rama lawan Ibu saking madyaning sasana tepas wangi manjing wonten ing madyaning sasana Rinengga pantasing busana mimba busananing prameswari nata tinuhun saking Mandrawa katon abyor mompyor pateng calorot pateng galebyar kat dikilat asesire tamu jangkang nginan deniro lumaksan panganten putus membuat mergo lumingging warah-warah wadana semono gilar-gilar kat dikencana kang binatur unggian kang linuju sini gegak lumaksana ginanti kang cinarita abdi dalam kaputren pepetan putri Domas kan kembar busarane kembar detek piatek kembar warnane ngaturaken dhaharenipun putra temanten sarimbit Soan kunjur melawan ibu kaluru wujuding Sekar Adi
Moncowarno. Sekarang di Moncowarno nastan kembar lan mayang kembar wis ngarani padha. Mayang iku kembang anenggih sekaring jambe oyote bayu lan bojro. Kembar mayang katampi dening pepetan Putri Domas Delasan Sang Manggalayuda. Kembar mayang dumadi saka janur saka tembung ja'alan nur ja'awus tumeka nur cahya saking ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa. Mugi beberapa teman-teman serbit samangkitan sakantuk kaberkaning Gusti Kang Maha Welas Delasan Gusti Kang Maha Asih wiwit donya temekeng delahan. Kembar mayang minangka mamapaking putra temanten kakung Raka Mas Bagus Eko Ceri Okta Riyawan kang jumondo ana papan Palereman wonten ing madyaning sasana Palereman wonten Iwara Ngajeng. Wis lulus Raharja mijiling putra temanten Putri Diah Kusumaneng Ayu Praga Retna Nur Hayati saking madyaning sasana Tepas Pangimanjeng wonten ing madyaning sasana Nenggo dening Ibu Juru Pangrakiting busana Tatariyas temanten Eva Wedding Pijil saking Ladan Gerih Kadipaten Ngawi Ramah. Kaboyong malih saking madyaning sasana Nenggo jing wonten ing madyaning sasana panggih sinartan ginaaing para kadang saking Revansa campur sari ringkes sigra nuli sumangga. Raharja mijiling putra temanten Putri kadherekaken mancing wonten madyaning sasana panggih kujur kota panjenenganipun Bapak Pujangga putripun Bapak Swarta saking Jongraga kepareng monggo kadherekaken syarat sarana panggih temanten wonten madyaning sasana panggih kadherekaken wontene Bapak Ibu Sinedahan ingkang tansah satuhu dhaharat nurmatan us dumugi wahyaning mangsa kala dumawing kodrat panggih putra temanten salimbit lut satetening adat widiwidane kang lumampah wonten ing Ladan Kerten Teguhan Kecamatan Paran Kadipaten Ngawi Ramah. Kalenggahan siang punika dawuh kang kula tampi sawetawis tabuh sedasa kirang langkungipun sapunika sampun langkung 3 menit nderekaken dawuh saking panjenenganipun Puja Agung Bapak Ahmad Sarnitra Ibu Jamiatun panggih temanten sigra katindakaken samangke tujuh bulan temanten kakung doyo kajengaraken saking madyaning sasana warman manjing bulan temanten sasana tebu so tengalan nggak kabare di riyak hangga Jawa Heling nggih lumampah ngungun ngawuningani putra temanten kakung kawis tara Prabu miwah Prabowo hangagem busana kasempya ing Bagaskara wis meh unggian kang tinuju wonten madyaning sasana panggih swaraning kebukang giniro pinunggel sawetara
dipersilahkan berhenti sejenak untuk teman-teman kakung. Kan suwun kunjuk dumateng para pilenggah jumeneng sawetawis, monggo Bapak Ibu jumeneng sawetawis paring berkah doa restu sinatan kidung selawat Nabi. Berdiri sejenak monggo dipersilahkan. Shollu ala Nabi Muhammad.
Wis dumugi wahyaning mangsa kala wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawing kodrat panggihing putra temanten sarimbit wonten madyaning sasana panggih putra temanten kakung delasan putra temanten putri sarwi hambalang gantal pring sasana panggih gantal kang dumadi saka suruh kang beda lumah murepe kang ginigit tunggal rasane sosok wadahing kendi cocok rasane nganti manunggaling cipta rasa lan karyane paripurna sarwi hambalang gantal putra temanten sarimbit jumejer mring luhuring pasangan minangka dadya pasanganira bangkit mandireng pribadi tembok ing catur netra manjing wonten madyaning penggalih paripurna jumejer mring luhuring pasangan hamidai antiga kang cinaketing bokor minangka wadahing sekar setaman antiga winidak ing padha pecah saknalika mak piyor putra temanten putri sigrohan jengku sembah kalbu konjuk temanten kakung hamiji isamar ingkang raka hangi caling sarwining sukerta manggih rahayu kalis ing sambi kala paripurna singinuwan sindur kang awarna rata wasata dening Rama lawan ibu sindur kang awarna rata delasan seta dening Rama lawan ibu mangku pralamita muga bebrayan panganten sarimbit tansah wani maring bebener kuat dimarang ing kanestan kaboyong saking madyaning sasana manggih tumuju wonten ing wisma utama katanem jero kelenggahaken sadela samangke kaboyong malih saking madyaning wisma tama sinartan puja-puji saking sagung para tamu sedahan sinartan para kadang saking Revansa kang manem Bromo
sampun rawuh sangka tumedang hatiku tahan urip berayaan Alhamdulillahirrabbilalamin alhamdulillah segala puji kulillah kedune Gusti Allah Rabbul Alamin kang makarane lam kabeh Lulus Raharjo panggih untuk temanten sarimbit wonten ing madyaning sasana panggih lenggah wonten ing madyaning kursi gading kancana sasana rengga menoleh menengen putra temanten sarimbit tansah kawis tinggal bomboh penggalih Bapak Ahmad Sarif lan Ibu Jamiatun sampun lenggah kepareng derek mertui menoleh mengiwon dereng jangkep kadang pisan kang kepareng dereng rawuh
ingkang sampun kapiji mapak pisan monggo Bapak utawi Ibu ingkang sampun kapiji nyuwun idhipun tunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Ahmad Sarni. Sinartan para kadang saking Revansa campur sari ringkes sak ciptaning dadi nderekaken ingkang sampun kapiji mapak pisan Duta Saraya Duta Pamethuk mangkaten monggo. Bapak apunten mriki riyin. Bapak halo. Bapak langsung rono. Durasi. Kudu dhumateng panjenenganipun Bapak Ahmad Sarni lan Ibu Jamiatun mandhap saking madyaning sasana rinengga manjing wonten madyaning mriku mawon Bapak, mriku mawon. Madyaning sasana rinengga putra temanten sarimbit kepareng jengkar saking madyaning sasana rinengga sembah kalbu kunjaraipun Rama Delasan Ibu Bapak Suwanti lan Ibu Harmini. Kudu dhumateng panjenenganipun Bapak Suwanti lan Ibu Harmini monggo manjing wonten madyaning sasana pahargyan agung kadharaken Duta Saraya Duta Pamethuk mangkaten. Jawat astos kalian Bapak Ahmad Sarni lan Ibu monggo jawat astos salaman dulu. Wilujeng rawuhipun Bapak Suwanti lan Ibu Harmini. Mas manten dan Mbak manten sembah kalbu. Mas manten sembah kalbu dan Mbak manten. Duta Pamethuk kadang Pamethuk kasuwun berkah putus kalian temanten rumiyin. Jawat astos kalian Bapak Ahmad Sarni lan Ibu Jamiatun rumiyin mangkaten nggih. Temanten sarbit kasuwun lenggah malih wonten madyaning sasana
kursi gading kanjeng monggo Mas manten lan Pak manten. Bapak Ibu sedherek bombonge penggalih panjenenganipun Bapak Suwandisron Ibu Harmini keparang sampun derek mertui panggihipun temanten serimbit senajan sampun kawisuda minangka raja sadina ratu sadalu murih kaberkaning Gusti Kang Maha Kawasa wasan ayat suci lakon badhe katuraken dheripun Ibu Mutmainnah puji dumateng panjenenganipun sasana kadherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha زوجها وبث منهما رجالا كثيرا وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة Sadaqallahul Aliyyul Azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.